Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kuwi. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Oh alah urip kok ketoyong-toyong. Perkencong waru doyong, pak pong, kali codhe sapa sing gawe. Bagong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mabukti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhanan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita ki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utu. Bathara Murid. Utu. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Napa kita arep mati? Pun tek baterene. Wis abang. Kudu mati aja. Kita nek mati ora prayoga. Nuwun Pukulun. Aman iku cendhik ning dayane top tenan Pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Andel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Bagong. Wonten Jawa Pukulun. Dompet ulun baleke. Weh konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi ya nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal pantut babar. Ben ya Ben ora apa-apa Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan. Ngatos-atos Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun Bathara Trada. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training. Ndupang nganggo jaranku ya wae. Lho.
Sapa wae? Prabu Kala Sereng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putraning Pukulun Bathara Antarada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wae? Kala Sereng. Ngapa wae trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang September, Oktober, November. Menungsa rata-tanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta ki saka pokal gawemu Kala Sereng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa? Iki tambanana kalung robyong. Pancen omongane Pukulun Bathara Antarada ki pancen nyata. Pusaka tak tucoke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Pokoke arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas iso pas. Dian nang. Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricek suarane. Oh, mengke-mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricik bareng joget ki ya abot tenan jan. Dian. Ayo iki Prabu Kala Sereng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokel Bawarsari. Patokel Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokel Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kala Sereng? Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Dang dung. Jan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku.
sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasereng. Mula sandangane Prabu Kalasereng tak agem. Aku Prabu Kalasereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Patih. Patih Sengkuni. Dudu. Patih Rumeksa Praja. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasereng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang. Tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing ngagem. Kula semanggaken Mlebu kedaton. Patih. Waduh. Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang ngene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Waradrupadi. Udus. Waradrupadi Kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun cidra Prabu Kalasereng. Nek ngono iki berarti bekase Prabu Kalasereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasereng. Waduh, isih urung tau dijamah. Dereng. Waradrupadi Wonten dawuh Prabu Kalasereng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol, aja kuwalik ya. Pathokol. Inggih. Nek Prabu Kalasereng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu, kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe patih goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu Heeh. lahir batos, Lahir baten. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te Wonten dawuh. kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso ora. Inggih wonten dawuh. Ade Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Gak sing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Aduh, Teh. Teh aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel, Teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan Sampun kados mekaten. ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun Apa?
kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Te. Inggih. Bagus apa? Jawabure kaya cowek ngono. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki kok. Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebar aku. Marahe Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? ingane prajurit tak potol itu. Banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayo, sapa sing kudu tak wayo? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Padhe Wonten dawuh. Ngadep kene. Ora Dropadi. Wonten dawuh. Aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestakaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi. Padahal aku ora krungu ya. Tak apura Te, tak apura. Masalah. Te, Wonten dawuh. kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradropadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyentulani rembuking Prabu Patokol Bawarsari. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. Kyai Wara dubriksa Dropadi. wah jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun. Ayo. Di tunjem. Pate kowe. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih. Manjing pundi? Kono. Ngonake Inggih. jarikmu keri. Inggih. Semilae. Inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pate kowe, pate petok pate. Dikongkon klomat klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Iki saya nyemelangi kahanane. Maksud babe Ndara Janaka kowe weruh dhewe. Wong sekti kaya ngono kok kena panahe Ndara Kresna jleb ngono terus kulumpruk. Terus ilang tak kedhepake. Wah, jan wis iki kepiye, Trak? Iki paling ora engko jatahe mung kari awake dhewe. Sapa Pandhawa sing mani waju perang kejaba mung Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Kae mongko Ndara Kresna ling nguculke panah sak karepe dhewe anggrana wong ketok. Anggrana wong ketok culi panah, diculi panah mati kabeh. Berarti urute iki sing mati awake dhewe. Monggo sajake ngono. Ayo mlayu omong Semar ya, Trayo. Omong karo bapak iki anane kepiye? Ngene bapak meneng wae dugangane. Gus. Karo bapakne kok arep didugangi ora.
Sing gawe masalah Semar kok. Ora bapak iki ora gawe masalah. Sing gawe perkara iki piyai loro kae. Terus matur Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki nek nesu iso dadi buta gedhe banget. Mosok? Heeh. Sing ndi, Tru? Ambo. Saiki bosek kuwi. Ambo. Ayo matur Ndara Puntadewa dibumboni, digawe nesu, digawe mangkel, men malik buta. Oke, aku nek kon ngobong wong sregep aku. Ayo. Yo saiki yo mangan Ndara Puntadewa. Den, ngaturaken ketiwasan, Den. Matur Ndara Puntadewa. Petruk kantong bolong eneng apa? Ngaturaken sewu kelepatan Diagung Mahasami nggih, Den. Napa sing kula aturaken niku sing dumadi teng pabaratan? Apa ana peperangan wonten? Sapa mungsuh sapa? Ingkang rayu Ndara Werkudara mungsuh Ndara Baladewa lah Bapak rak ngendika to. Nalendra loro iki pancen bakal gawe geger, Nalendra iki bakal gawe wisuna para Pandhawa. Mula Ndara Werkudara Ndara Janaka terus klepat metu golek Ndara Kresna Ndara Baladewa. Dados peperangan. Nek ngaturaken ketiwasan kula ngaturaken duta penglawung. Duta penglawung kuwi apa? Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning Patri Petruk? Ora tegel ajeng ngomong. Mengke panjenengan kaget. Ora bakal kaget Panakawan jer wong urip ning alam padang kuwi mesti nyandang mati. Ora ana wong urip ingkang langgeng sak teruse. Ingkang rayi Ndara Werkudara kenging panah gletak sirna marga Layudara. Piye kok nyenyet terus? Sabar, Kong, sabar, santai. Adhiku Werkudara mati. Nggih. Mati kena ngopo? Nang pacul. Ayo kena panah wis diaturke kena panah nggo dodong ngoten lho. Dilepaske Ndara Kresna terus seda. Mbok menawa pancen Werkudara wis pinesti mung tekan semene umure. Turta Werkudara luput. Lupute wani karo kadang tuwa. Tegese Werkudara kudu ngondhok wae ing pakarti. Kalah karo Natandrawati wekasan sirna dening Natandrawati tak kira Werkudara nebus lawan dosane Petruk. Ning Ndara Werkudara niku rayi panjenengan. Nadyan adiku yen to nandhang keluputan aku ora bakal mbelani. Lupute Ndara Werkudara ta pundi? Wani karo Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu kuwi kadange tuwa. Kaka Prabu Baladewa kuwi ya kadange tuwa. Ning bapak ngendikake nek kadang tuwa loro nika jarene panjalmaning mungsuh. Bapakmu ya rung karuan bener. Jer bapakmu ming menungsa lumrah. Bisa uga bapakmu nggone ngarani lawan Kaka Prabu sakarone mau luput jebul kae Kaka Prabu sejati ingkang bakal mboyong para Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Bagong weruh dhewe Ndara Baladewa nyokot Ndara Werkudara nganggo swara kaya buta. Nek ming nyuwara kuwi mbok kabeh wong iso nyuwara kaya apa wae, Pak. Piye? Wis kentekan akal? Wis mundur aku sing ngobong. Karemu lho ning ati-ati lho. Heeh. Wis ora mandi omong aku wis ora mandi. Mundur kowe kan ora dadak. Iya. Matur Ndara Puntadewa. Iya, Bagong. Engkang rayi pejah Werkudara. Nggih, kena ngapa? Kena panah. Werkudara mbok menawa kudu nandhang dosa. Nggih, bener niku. Werkudara kok wani ro kakane ateges niku ora padha karo Werkudara niku dosa. Iya, wis memper nek mati. Iya. Aku Ndara Janaka nggih nusul. Adhiku Janaka ya tekaning pati. Nggih. Nusul ke neraka, seda. Janaka ya mati. Mati. Matine keneng apa? Ha iki truk rada bater iki. Matine kenang panah. Kena panahe sapa? Sinuwun Prabu Kresna. Kuandane Janaka menyang endi? Ical dipun kedhepaken.
Minakla semangga Kendara Puntadewa. Mudar. Ora ana sambutan apa-apa. Apa mung apan kowe? Meng sing tak gumuni ya, Truk. Apa? Kowe krungu ora mau? Oh, Krungu piye? aku iki senengane Sinuwun Kresna iki lho, iso nyedani adine loro kok ya isih sumbare ra penak. Ra penak piye sumbare? Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja kok kowe Janaka Baladewa mati saka tanganmu, kakangmu sing klemak-klemek kae. Kon tekan kene, apa pantes kowe kae dadi ratu? Ratu kok isane ming nang Indomart terus. Blonja. Ora tau gelem tumandang ngayomi para kawula. Sing ngayomi para kawula ki mung Werkudara karo Janaka. Kae ratu upamane tak ngibarate kae ki mung kaya dene kendaraane sing nyopiri Kresna Janaka karo Werkudara. Kae nek wis kelangan Werkudara karo Janaka ngibarate wis ora duwe mesin, wis ora iso ngapa-ngapa. Ratu karo bojone wedi. Ratu kok karo sing wedok ora wani iki ratu cara piye? Terus Baladewa takon, "Apa ngono, Yayi?" "Iya, inggih Kakang Prabu. Kula ngertos piyambak." "Lho, apa Yayi Darmakusuma ki wedi karo Yayi Pradropati?" "Wedi. Kula nate ngejalunga kali Yayi Prabu Darmakusuma nembe ajeng kesah digetak kali sing wedok terus bali kemulan melih." "Ngoten niku." "Lho, ora ngono babar pisan. Yen to Yai Prabu Puntadewa ki jebul Ratu Gung Binathara ning jebul karo garwane wedi. Wah, jan ora nyono babar pisan. Ngono kuwi, Truk." "Apa iya?" "Oh, kandhane kowe iki." Terus do guyu. Baladewa ya guyu. Wah. Kaya ngece banget karo anakku sing dadi ratu ora trima. Wong lanang tenane dunekke wedi karo sing wedok. Sukses. Ning yo tenan apa? Ora. Pegaweanku. Akeh engko nek ning kono ming do genah-genahan, Sing penting maju perkara genah-genahan ra masalah. nek nganti genah-genahan terus Sinuwun Darawati engko ngendika, Kula mboten matur menapa-menapa Yayi. "Klepat goleki kowe piye?" Oh ya wis aku tak bali sik ya terus sik. Gong. Kusike kok ndur bali sik kowe ora. Aku ora mikir tekan semono. Modar ora kowe. Nek semen tak dadakane, tak lakonane, didelok ya terus. Yo. Nek perkara sampeyan ajeng unek-unekke kula mateni adi kula sakarone kula mboten napa-napa ning banget nggone ngiyas karo Ratu Ngamarta arepa klemak-klemek ngene iki ya lanang tenan. Lho mangkene to menika wonten menapa wonten menapa ora ngira jebul ki nemene Ratu Ndarawati ki seneng ngrasani alaning wong liya. Mangkene to kula menika mboten menapa-menapa panjenengan menika kenging menapa Yayi? Ing atase aku ratu kok dunekke wedi karo Waradrupati. Sing ngomong sapa? Kula mboten narimakaken. Nek carane kaya ngene iki wis ora ana perkara antaraning Karang Kadempel karo Ndarawati apa dene Mandura. Ning menika derajat menika martabat. Kula ora seneng nek panjenengan ngendika kaya ngono. Kula ora seneng nek sampeyan paring mangandikan kaya ngoten. Koko Prabu Baladewa panjenengan sampun mejahi Werkudara Janaka pancen bocah sing kudu nampa dosa. Upama kena paukuman-paukumane mati ya ora apa-apa. Ning kok njur sak penake dhewe. Aja sok ngrasani elek. Jatosaniye. Lho. Lho kok Jatosaniye?
Nuwun sewu to, ingkang matur ngaten sinten? Sing matur kalih kula Bagong. Lah tenan to. Apa panjenengan nika kok ya percaya karo Bagong? Bagong menika arep rupane kaya ngono ora tau goroh. Bagong menika wong sing ora tau gelem atur dolo kalih bendaranipun. Sakmenika ngaten. Panjenengan kersanipun kados pundi? Menawi panjenengan kersanipun badhe amboyong para Pandhawa sabab menapa mentala dhateng adi kula kekalih. Sabab menapa panjenengan mentala dhateng Werkudara kaliyan Janaka. Mila ingkang saking menika kula mboten narimakaken perkawis menika Kaka Prabu upamiya Pandhawa menika kedah pejah, sedaya kedah sirna. Menawi sedaya mukti sedaya kedah ngraosaken Kaka Prabu. Ndara Werkudara ilang tak kedhepake. Ndara Janaka ilang tak kedhepake, keng pungkasan Ndara Puntadewa. Rekayar mbelani karo adine sakloron ilang tak kedhepake. Pancen panjal maning jajalanat. Ndara-ndaraku Pandhawa ora tanggap nganti iso dipikut karo Kresna karo Baladewa. Mongko pengangkaing ratu loro kae kudu iso mikut Pandhawa 5 cacahe. Petruk daramu Nekula Sedewa aja kon metu-metu. Mengko mundhak jangkep nggone ngalap Pandhawa. Lah terus tak antenane nang kene nek kanene aku sing ngandhani. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta aning asta lah kok dadi tekan semanten sampean? Sekawit sampean rawuh teng Karang Kadempel, kula anggap nek sampean iku pancen pepunden. Ning tinemune jebul sampean ajeng ngrusak. Tinemune sampean ajeng gawe geger Karang Kadempel, sampean ajeng gawe cintrakane ndara-ndara kula Pandhawa. Terus sampean sakniki ajeng napa? Sinuwun Puntadewa ature Petruk ilang. Ndara Werkudara jarine keneng panah. Terus ilang tak kedhepake. Ndara Janaka nggih mboten wonten wujude. Lah kok isih ngampyak-ampyak tekan Karang Kadempel niku karep sampean apa? Kakang Semar. Prasaja wae ora tak tutup-tutupi kawitan aku pancen pengin mboyong para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta. Mongko sing wis kebacut sarta wis tak pikut ya kuwi 3, Yai Prabu Darmakusuma, Werkudara padine Janaka. Mula wektu dina iki aku nembung karo Kyai Semar, aku njaluk Nekula Sedewa adhiku lanang. Yo Semar. Aku njaluk Nekula Sedewa. Kowe enehno karo aku. Yen kowe menehake Nekula Sedewa, Karang Kadempel bakal slamet. Yen kowe ora menehake Nekula Sedewa aja takon dosa. Apa kira-kira aku mbok lilani ngrusak Karang Kadempel? Lah pancen wis ora kena digawe becik. Ibarate kaya wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Sampean kena boyong ndara Nekula Sedewa sing teng wingking rika. Ning waton sampean kudu iso nglangkahi kuwandane Semar Badranaya. Kakyat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit.
do sangreknaning bawana oh lho semune kowe nantang karo Nata Ndrawati apa kowe ora kolak pawarta adol pangrungu yen Nata Ndrawati ki panjalmaning Sang Hyang Bathara Suman mongko kowe wujuding drajating aceplek kowe iki wing Panakawan lah nek Kyai Semar wis kebacut nembung marang Nata Ndrawati aku bisa mboyong nekula Sedewa Waton wis gumlundung mestakaning Kyai Semar Badranaya. Apa lakon dina iki aku mentala marang Kyai Semar Badranaya? Ora mentala sebab apa? Sampeyan wis mentala karo ndara-ndara kula. Nek ming Semar wae sepira? Awi manggawe kula ajeng manggawe pripun kula nderek. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candrawirayang? Ra tenan to. Kresna ya ora tau mrucut saku senjata cakra. Lah kok iki pusakane kok ganti jeneng. Pusakane ganti jeneng kok. Gadhekke paling. Pusaka digadhekke ora. Lah wong iki ya sok kekurangan kok ya. Mang tibane kali pusaka sampeyan. Mang tibake kula tampanane dada mboten ajeng kula tampani gigir ndara. Tinjung akhirat nyawamu Kyai Semar. Kula tak ndelok kaya ngapa. Semarika den prayitna semurire seka balik. Titiyani gandayane. Oh. Sigra ngliga Kyai Candrawirayang niki Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Arsa den dawaken kelawan kula Semar Badranaya. Parandring mangke kena daya perbawa perbawaning Lurah Nayantaka nggih Nalindra kekalih. Ical wujuding Nalindra kekalih bali asal mula bukane. Nata Ndrawati bali wujuding Pandya Bathari Durga nggih Nata Mandura. Prabu Baladewa salah kedaden wujuding Sang Hyang Bathara Kala kaget kula Semar Badranaya wae. Percaya ora Bagong? Petruk weruh ora? Weruh. Bagong weruh ora? Weruh aku ning rapati omat. Sing arep kok kaya kuntilanak. Kae Bathari Durga. Wah, jan penyakit tenan. Aku iso dadi Kresna ya, Pak. Durga kuwi dewa. Durga kuwi digdaya. Iso wujud apa wae. Mula nek kurang kaprayitnane sing jeneng Bathari Durga ki dewaning panggodha pangrencana. Wong sing wis jejeg atine, wong sing wis jejeg lakune mesti bakal dienggokke karo Bathari Durga kanthi srana kepiye wae lan cara apa wae. Sian. Bapak kok ampuh ya, Truk? Heeh. Ndure bapak kaya ana kebul makbul terus kena Ratu Ndrawati terus dadi terus sing mburine Prabu Baladewa kok dadi saya gedhe rambute rewo-rewo kae Bathara Kala. Wah jan Bathara Kala Pak. Mula ketok banget aku janjane kawit sore mau wis weruh pakarti ning Durga lan Kara nggone bakal mbudidaya gawe cintrakane ndaramu. Lah ning iki wis kebacut piye? Ndaramu Werkudara Janaka karo Ndara Puntadewa wis kebacut kepikut dening Kala lan Durga. Heeh. Terus iki aku sing kudu ngrampungi perkara. Terus piye, Pak? Sing tak gumuni lho.
Sinuwun Ndarawati ingkang sejati kuwi adat saben ora tau pisah karo para Pandhawa. Nendi Pandhawana ya ing kono ana Nata Ndarawati. Lah kok dadi iki nganti eneng Betari Durga Membanata Ndarawati kok Sinuwun Kresna kok ora ketok. Sinuwun Ndarawati kok ora ana kabare iki ah. Jane lunga nendi tak golekane. Tunggunen kadempel. Ana dawuhmu apa Biyung? Mewahe kamanguran dening Semar Badrana Yunadyan. Semar wis weruh wujude awake dhewe. Ning bejo kemayangan dene iso uncat saka arah kadempel. Yen kok nganti ora bisa uncat, tobat kaya ngapa wirange awake dhewe kala? Iya. Kejaba saka kuwi awake dhewe bisa mikut Pandhawa telu. Ya kuwi Ratu Ngamarta Darmakusuma Werkudara Janaka. Yen mingkari Nekula Sedewa ya pinten tangsen wae tak anggep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to Puntadewa Werkudara Janaka wis tekaning pati tak kira Nekula Sedewa bakal bela pati kanthi srana kaya mengkono gampang nggone mateni Nekula Sedewa. Iya kala iya. Mula rasan dadak dipikir sing banget-banget sing jero. Ayo Biyung Durga bali menyang Dandang Mangure. Samapta ing gati sawega ing diri nggone bakal mangan Pandhawa telu cacahe ya kuwi Puntadewa Werkudara lan Janaka.